Nampun kuwatir. Nggih Mas Yono. Santai mawon. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh iya to. Sapa? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ayo Tatin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula le nekoke kula niku kathah sanget. Sing nekoke sampean? Putri-putri. Tripu-tripu. Putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekoke ya. Kabeh do nekoke utange. Tatin ki ya nekoke sampean. Nun? Tatin ki ya nekoke sampean. Waduh plerokane. Mau ning nggon apa transit muni anu Pak mengke kali Mas Yono apa? Heeh. Kowe engko limbukan karo Mas Yono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngoten. Jan ngeri. Engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Waduh wis dadak alteran ki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben pothok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dhek nek pothok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo Din, ngadeg Din. Iya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun-geduwung apa? Kok ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho lek ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha Mas. Lah pripun? Sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arep kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Ketoke ora e. Ora. Nek rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Beres lah sak kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakoke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak gak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah. Aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Elingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cek. Heeh. Saking ngelake mbone kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Ah iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan?
Mboten nggih. Bantarke praga. Nggih. Oh, iya. Nika ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Lah. Lek ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iso. Kok nek dilalahi mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecat-mlecat to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa nek tak kopi teh kula apa nek? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. kok Coklat. coklat. Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Nggih. Iki lho ana nawala iki lho. Oke. Pak sapa saka Pak Mantuk. Oh Pak Manduk. Heeh. Sugeng dalu Pak Manduk. Sing ndi Napa? ta? Pak Pak Manduk Manduk sing endi? Sing ndi ta? Lah, Ya. endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ya Mas. Kok maling piye? Gentho ora gentho. Gendro apa Gendro? Gentho ning sok gentho. Edian kok iki. Oh Gendro ta ya Gendro. Aku ora apal ketoprak kok ya. Aku ya ora. Nek Tati anu nek Seono Gendrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah momongan kok reso madepan? Kaya semrepet. Lah ngapa? Dul. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene Piye? iki. Ning Apa? tenang Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Lah ya rak nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya. Lah iya. Mikir yo aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe iki ra blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune do dolan nandi? Untune. Iki wingi turu ning dalan. Nggih. Biaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompang ngono. Oh. Ayo ge diwiwiti. Gentho sing sangar. Oh, iya. Sing galak. Ayo ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injih Karo panjenengane almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak iya. Ayo diwiwiti. Si cempluk saka pasar, gentho wis ning dalan sik. Nah. Pasar ngendi? Oh, sasar takoki pasar ngendi Oh kok? lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh. Ya. Turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku ya. Kok sik. Lho ki ana. Lho kok dicegat kok sliringan. Wah, kok ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe.
Tuk. Ya. Jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jemblok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Ayo jemblok iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentrong. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ndi kowe saka ndi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Tenang kok terus. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis tak apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ora krasa? Ora. Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndumuk Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye. Mbak kowe minggir ta aku tak liwat wis lak diteni simbok lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Ora. Ya. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis tornil. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ra. Ora. Tutup kelire. Arep ngopo? Ora gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambak dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe kira pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Mula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njak arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok gento. Dah. Tok. Tenan. Pi, tresno aku ina. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lha ora? Ora. Nyali apa karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning kudu karo aku. Kudu betul. Ayo nek aku Apik. mah. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Nek, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja diceng. Iya. Pingonya ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
ayune ayune tumpuk undung piye glemerang Mah. dasar ayu langkung iso naboral iki slendro iki aku suaramu pelok lah mbok yo dipelokke ra yo gampang gamelan bangane ngrubah cangkem bener ayo to iya wes pancen cah-cah ora valid bae ini bali dipelok oh iya iki sandalmu kok kur siji Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. ayune suara gento iki sing kasar ora ayune gento kok punakane Roma Irama ayune tumpuk undung dasar ayu langkung I love you my darling hediah Piye? Ana ngono kuwi tambah entangane iki lho. meripat kocak wah Mripate sapa? gogrok piye mbok kalimatnya sing apik mripat kocak mek gogrok engko tak jumpute pipi nyonjuren satu ring Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. ya kudu polah gendro Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing halus. ora diajen Ora yak-yakan kaya ngono. waduh kok saya kasar ya Lah ya aku mah lho. sun man peke sun ben pinjok ayo wong ayu sun pondro kelamur aku kaget aku koyo mah kaget dhewe Pak edian awi Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. ngopo ora apa-apa Mas piye kelamur Ora sudi. apa Pak arep seneng bapakku Luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. bapakku wis ra ono Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. bapakne gento ya isih urip bapakne gento isih urip kandhane Pak Seno jenenge Surabangsa Suro bangsat Sopo sing bangsat? kowe Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe. nek tak delok Pasuruyan Ngopo? waduh kaya film iki campur sinetron Mas iya sinetron apa sinetron kok Warok Suramanggala Wih ono Mas saiki oh saiki do dicekel produser India Mas aku ya sok rono hai Hai. kowe mripatku Jambi sapa Hah? India Rambut Jabi. oh lampu Jambi kuwi mau Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? bener Sarukan kok kaya sampai gento wae aku gento apike ini le gandrung cara modern umpamane nganggo lagu piye sagurna ya saku apa tangane ngono-ngono aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene kuwi ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila oh gila lho heeh pancen nakal kok anteng ya ya
Iki kok iki Aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan, penontonnya nesu lho pisan. Ah gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Ah manut to, Mas. Gentho iki ra iso meneng. Gua gelem ra Mbak Yu. Gua meksa tenan, tarik tenan. Dian kok kowe. Ora mau. Ayo. Ora peduli pokoke. Candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ra entuk tangan ya pundak, ra entuk tumpak. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Saiki padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frene. karo jenengan. Iya. Trah, Trapo? gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Gitu. Rupane kaya tukang pijete kono. Kaya aku. Ning membo-membo. Itu Mas. Arep terkenal ki kudu ngono. Iya. Tin. So. Plok rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mekele mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti seniwati weh. Lah apa? Golek sing seniwati budhek mah penak. Lah kok Ora krungu nang. arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus cunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Kok masa arep dijongkongke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Ngapa? Awake dakon wae ya. Aku ora Kaya jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumintene si Orisa. Wah, Apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibana banget. Aku ra mangan pulute kena nongkone. Kualik no. Kualik. Yo, Ya piye? Wis aku tak liwat gendong ngono. wis aku tak liwat gendong dadak dikandani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh, kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolok kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sus aku tak alih tangan. Weh. Ora ono lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga, aku lunga dhisik. Dian. Wong kok ditresnani ora kena.